Jane karepmu piye to, Le? Iso kok pasangi gambar sing kaya ngene iki? Iki apa mung sekedar gambar, apa pancen enek artine? Mbah iku pengen ngerti. Dadi iki memang sengaja tak pasang kaya ngene iki, Mbah. Tujuane iku ben kena nggih motivasi adewe urip. Dadi ndek kene iki enek gambare jaranan. Sing artine iku ajaro sing tenanan. Jadi dalam berproses kita itu harus bersungguh-sungguh. Lalu ini ada gambare barongan. Jadi prosesnya adewe kuwi pengen digawa nandi. Ndek dalan putih apa ndek dalan sing ireng. Lah, dalam berproses kita itu harus bisa celeng-celeng alias menabung, Mbah. Tapi menabung kuwi godaane ku berat, Mbah. Perlambange iki lho, Mbah, tetek molek. Lah, di dalam semua ini, iki lho, Mbah, sing paling utama. Apa kuwi, Le? Iki lho, Mbah, gambare pemecut, Mbah. Jadi pemecut itu simbolis dari sang pengendali. Jadi adewe itu harus bisa mengendalikan hawa dan nafsu. Tapi iki lho, Mbah, omonganmu mbiyen iki lho, Mbah. Tak terapne, iki lho gambare manuk, Mbah. Apa kuwi omongan sing endi kuwi? Sing lihatlah burung-burung kuwi lho, Mbah. Oh, alah sing kuwi to. Dadi karepe mbahe sing kuwi, jodoh, rezeki lan pati kuwi wis enek sing ngatur. Dadi kowe ora usah kuwatir karo uripmu. Lah, bener, Mbah.